Apa sih berisik banget nggak boleh ngomong dituru kok ah. Ya, kondisi. Kenapa, Mas? Iki Mas, aku saka dealer, aku nagih angsuran motor. Duh, Mas, aku ora ono duit ya, Mas. Wes lah piye to Mas? Iki angsurane wis telat iki Mas. Aku njaluk tulung wektu lah tekan sesuk wae. Tapi tenan ya Mas. Iya, Mas, aku janji, Mas. Kowe janji lho aja kaya wong wedok. Loh. Kok kaya wong wedok gitu, Mas? Sing senengane ngumbar janji, mbasan dinteni malah lenjani janji. Sing lenjani janji. Tapi liyu Jatim Slobas.